Menjana wadah kok mbok pamer-pamerke. mau diparengi wadah rada ayu sidi ana mlakune jentik-jentik jentik-jentik jentik-jentik. Jen, jen, jen. Ditekoki tanggane ora gelem jawa Ndak pundi, Mbak? Enggak hmm, level. Mengwadah weh. Leh ngramut wadah ora karuan. kebingin apik wadah e, ngapiki wadah, wadah ora ngapiki isi. Padal menungso kuwi isine kuwi roh kuwi. Ora gelem ngapi imingg ngapii wadah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ono bocah lanang cili umur telung tahun ketok ono wong wedok wayu bagi-bagi permen ayo bocah lanang cili umur telung tahun mau kira-kira milih sing bagi apa milih permen permen cah cili oh yang ngono kuwi wong mijet Leneh bocah lanang semene-mene iki Milih permene apa milih sing bagi? Hmm, milih sing bagi wong larang sing bagi kok rasane enak sing bagi. Kesalahan manusia sepanjang sejarah. Nyun pangapunten. Luweh mentingke apa tinimbang sapa. Mula yen badhe pilihan walikota, pilihan bupati, pilihan DPR, pilihan kepala desa, ana wong ditekoki. Mbak, suki sampean kira-kira milih sapa, Mbak? eh ya ora sapa-sapa. Ya itu ngamba sapa-sapa nek ora ngegek apa-apa ya ora tak pilih ambmbe anakku aku Ky apa wong aku ya ora sapa-sapa wonten botentenikurata padahal ngon kuwi yang diterus terus ke bahaya sangking bahaya kok sangking bahayane Nun saya wonh umat milih pemimpin sing dadi ukuran kok apa orang nganggo ukuran sapa teman pirengke masyarakat milih pemimpin sing dadi pertimbangan kok apa Ora nganggo pertimbangan sapa bahaya. Kenapa? Karena akan melahirkan pemimpin-pemimpin sing ora gelem ngopeni sapa-sapa, ora gelem ngurusi sapa-sapa, ora gelem no, no, merjuange no, no, no. sapa-sapa, senengane golek apa-apa, senengane ngentekke apa-apa. Sing nang dhuwur panggung ora wani keplok. Dadi wong karo barang iki saiki luweh larang. Halo? Halo? Oh ibu-ibu iki -ibu, anak perawan, dilamar bocah Joko kuwi sing didelok ora kok sapa tapi sing lamar kuwi duwe Pangapunten, pangapunten. Lho niku pun diprediksi kalih Kanjeng Nabi Sayyid Qunu adzalla min syatihi sok bakal ana zaman wong karo wedus kuwi luweh larang wedus kira-kira niki ten mijen sampun kelakon apa dereng sampun nom mijen ni wong karo wedus luweh larang ingon-ingon wong karo ingon-ingon wedus luweh seneng ingon-ingon Ngramut wong karo ngramut wedhus luwe seneng ngramut Ketunggon wong karo ketunggon wedhus luwe hayem ketunggon melaku mlaku nemu wong kleleran pinggir dalan karo nemu wedhus kleleran pinggir dalan luwe seneng nemu Nanti, Ana wong wedok ya. Didolane bae. Ayo ditekoki karo bae. Nduk, dalem Mbah, ketoke kok ngingu wedhus. Nggih Mbah, damel sampingan timbang nganggur. Ya nduk, tak dongake muga-muga wedhusmu tambah okeh. Guyu kok ngono kuwi, seneng didongake wedhuse tambah okeh. Amin. Matur suwun Mbah dongane, mugi-mugi wedhus kula tambah okeh. Suwen neng. entuk rongngulan didolani meneh karo mbae ditekoki hok dal Mmbah kok ora ketok anakmu nda medal Mmbah kawi tinjing du koten pundi ya ndo tak dongake mugo mugo anakmu tambah hokeh okay. Ranggu malah mencureng donng apa tombah ngono kuwi perahndo ngono manak loroe pegel. <tosurna> Lohong dido ngakeh akeh seneng, dido ngakeh anak, anake akeh ora seneng. Makanya ngapunten gila, lho ono wong duwe wadose akeh lo diangge bejo. Sama ni bejo mas, wadose sampe anak akeh, jan bejo sampean. Wadose akeh diangge bejo, tapi lho duwe anak akeh ora diangge bejo. Sabar ya mas. anakmu akeh wong panjen kuwi ngono coba wedhus akeh jarene bejo anak akeh jarene iki bolane wong apa bolane iki wedhus sing kaya wong apa wong sing kaya kok ora cetok to saiki para wedhus-wedhus Ya Allah. Padahal iki nyapori wari banget mangga. Padahal nyun pangapunten nggih. Diteruske mboten nih. Eh, anak niku mutiara terindah dalam kehidupan manusia. anak niku hiburan donya akhirat. Mun saiki wis ora wong tuwa wis seneng anak, padahal Bapak Ibu, ini tiga eh mboh ora digatekke kok. Heh. orang ora duwe anak susah. Najan sugih kaya ngapa, neng ra duwe anak, nelangsa, nggih apa nggih? Nggih. Wong sugih ra duwe anak bingung, Sangking bingunge kadang nganti alate diperiksa-periksake. Mbok menawa madhepe kurang pancer apa? Ngopo kurang atos apa? Sopo ngomong kurang, kurang lincih? Kok mburuk-burukke. Ya ditotoyi imane, ge? Disetel imane, nyetele ten pundi? Ten masjid. Puntho. Anak-anak penjenengan pokok purun saba masjid, mesti dadi anak-anak sing apik. Kula niku kapan ana bocah kok gelem gabung dati remaja masjid, langsung tak plot bocah apik kuwi. Ijin komandan. Jenengan nate nangkep tawuran antar remaja masjid? orang ono, apa ono bocah mendem nang masjid, ayo wani kowe. Pengen dijereti bedhug kowe. Mula ana bocah kok nakal-nakal kae solusine jane gampang karantina nang masjid. Niki kok sehumek wae to kene. Ya Allah ya Karim. Seneng ana sapa wae sakarepmu. Tapi awakmu kudu ngerti awakmu kudu sadar yen awakmu bakal pisah karo sing mu senengi. Seneng bojo, senengo sakarepmu nang diuntel-untel, ditekok-tekok. Tapi awakmu kudu sadar, sak seneng-senengmu karo bojo mesti bakal pisah. Seneng anak, oh sakarepmu. tapi mesti bakal pisah seneng putuh, seneng oh, sakarapmu mesti bakal pisah seneng sapa wae seneng oh, sakarapmu mesti bakal pisah menungsoniku akhirnya pisah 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 Allahumma salli ala muhammad maka ni wanton kau idah ngeten menungsoniku aslinya nol bar nol terus siji bar siji terus loro bar loro terus telu bar telu terus salah embo bar telu niku ternyata balik loro mele bar loro balik siji mele bar siji jadi nol tak boleh tak boleh nih. menungso aku yang silinen nol bar nol terus siji bar siji terus loro. Bar loro terus telu bar telu mbalik loro mane Bar loro mbalik siji manek baru siji nol menungsaki aslin ora ana nol ora ono kok terus lair nyang donya rupa bayi siji bayi iniku cilik gede muda gede muda gede muda gede nda gede bareng wis gede pengen duwe bojo akhirnya entuk bojo siji tadi loro seneng-senenge karo bojo dolanan munuku terus metu anake mbok dolanan napa ngono loro dadi loro dadi telu sampean bojo anak anake kawitane cilik mundak gedhe mundak gedhe mundak gedhe mundak gedhe munda bareng wis gedhe anak niku metu saka omah Roto-roto anak nek wis gedhe ra metu saka mbah Katut bojo, mbah Katut gawean. Lho, telu bali dadi loro. Mula ana to wong anak pitu bareng wis sepuh, karonan maneh karo bojone. Dek, aku saiki ya wis karonan karo masmu, leponanmu ya ucul dhewe-dhewe. Kari sampean karo bojo. Eh, mantun ngoten. Bojomu mati Bu Loro dadi siji ijen sampeyan. Perniku sampeyan dhewe mati. Nol. Jadi menungsunya, saat ini ngumpul kados kata ini, maka akhirnya pisah, pisah, pisah. Pak Ngapunten, kuburan sampeyan, ini kumboten mesti kumpul, karo kuburane anak sampeyan. Mungkin sampean sedone kok seda wis mati ngono e kapeken wong mijin nek seda. Mungkin sampean pejah ten desa Dalik Lenget. Terus Ito. dikubur ten desa mriki. Mboten mustahil anak sampean pejae tebih ten Kalimantan. Dikubur ten Kalimantan. Pisah kuburan sampean ten Ngadirga, kuburan anak sampean ten Kalimantan. Kok anak? Sampean kalih bojo niku lho sing kumpul sak omah saben bengi. Mumpa apa ngono iki. kuburane ora mesti ngumpul lo. Mungkin jenengan pejae ten desa mriki dikubur ten mriki. Lah bojone jenengan mungkin tebih ten Jakarta mereka pejae dikubur mereka, tapi di akhirnya akhire pisah, pisah pisah padahal menungso niku rak kepengin iso kumpul terus karo bojo karo anak karo putu karo sedulur karo keluarga nek iso kumpul sak teruse lak ngoten to nggih mula wong jowo nggada semboyan mangan gak mangan sing so, penting Sangking pengene kumpul sak teruse. Bapak Ibu para jamaah. wong niku sangking pengene kumpul keluarga. Sampai ana wong <coughs> duwe anak limo niku lho, digaweke omah dempet-dempet, jentrek-jentrek dijejer-jejerke. Enak. Omah cilik-cilik gak ya wis, sing penting kumpul dulur. Erek karo sedulur nek eneng apa-apa kuwi ra yo urusane rundingan karo dulur ayem nuwun sewu bapak ibu kula pesen jenengan yen ndamelke omah anak-anak jenengan diusahake aja dempet-dempetan mboten sae ngoten niku aja dipepet-pepetke kirang sae Sing apik jarake er ra ditebe. Kenging nopo? Halo. Halo. Mergo sedulur kuwi duwe watek seneng sedulure. Lah wong kuwi nek wis kedisi an seneng kadung gelo jrub banget. nek omah dempet-dempetan karo sedulur kuwi gampang ana perkara, gampang ana masalah. Zawiru wala tu Sedulur kuwi sing apik, tilik-tilikan, sambang sinambang, Boten dempet-dempetan. lek dempet-dempetan omae no pepet pepetan ni, gampang ana perkara masalah cilik iso dadi gedhe mergo dempet omae mung krungu sedulure dehem iso perasaan padahal ming dehem ehm. ya barento arisan pamer-pamerke wong ento arisan ya ora kecer ambo sedulure nutup kul kasih banter jebrak. Ya niku ya tersinggung. Teko pasar ento anggur ya ponakane ora diweni. Leboke kalkas kabeh. Meleki. Padahal laku nek duwe apa-apa yo anake kono tak wenehi. Lho ngono kuwi. Mula leres yo ngendikane tiyang, tiyang sedulur kuwi yen adoh mambu wangi, yen cedhak mambu. Lho ya piye? nek adoh ngangeni nek cedhak nyebeli wong dulur kuwi kaya bal jenengan rak ngertos bal to bal kuwi nek adoh digodak, bareng wis arek diapake tendang dulur yo ngono kuwi kaya bal ana bal kok kempes yo disebul eh yo duwe dulur kok kempes disebul tapi bareng wis melentu no? Tendang meneh, mulanya sing ngapi omaya oh jadi dampet-dampet ke. Anak rado-ado kan anak ngopo-opo rakru ngurang ngerti. Malah kangen, sambang si nambang arang-arang menuhi, nambahi mahabah, nambahi cinta. Allahumma salli ala muhabba. Mengwadah kong buk pamer-pamer ke. Oh, diparengi wadah rada ayu sithik ono mlakune jentik-jentik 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 jentik. Jen, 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 jen. Ditekoki tanggane ora gelem njawab. Ndak pundi, Mbak? Enggak hmm, level. Mbing hmm. wadah kuwi le ngeramut wadah ora karuan. Kepingin apik wadah e wadah orang ngapiki isi. Padahal menungso kuwi isi kuwi roh kuwi. Ora gelem ngapiki ning ngapiki wadah e. wadah. Hmm. Hirung pesek bingung akhirnya ditambal ben mancung. Nek pesek kenapa? Wong aku pesek nyatane yo laris. Yo manis. Halo. Lho, kok pengen mancung akhire ditambalke dijukuke daginge dhewe. Heh, paduske daging sing akeh kan bokong. Diiriske daginge bokong nggo nambah irung. Lah nek wis dadi wi status daging irung apa daging bokong? Hae eh, tak bokong berarti nendi-nendi kudu ditutupi merko aurate bokong munggah mendhuwur. Ya marah bingungke to kowe. Kok ora trima gaweane pangeran. Irung PSI malah kepenak siji ambekane ngirit. Hemat oksigen. Mula rata-rata wong PSI awet-awet uripe. nikmat oksigen sing bangir-bangir mancing-mancingi pemborosan oleh ambekan ngongsoro <tuh> uh, uh, uh. ngawos cepet entek oksigene persediaan cepet habis dua keistimewaane irung pesek wi lek nggo ngambung Pena irunge tekan lambene melu plek bareng ini yang kepulau mesti pesek kabeh ini ini, ini, ini banggir ini aku tekan lambinnya gak yuk gak yuk kok yuk weh, rungok ke, ini aku mengwadah, weh ngopo kok bingung weh dandanir roh dandanin jeruk roto-roto menungsunan niku gak senang dandanin jopo eh ngapi i wadah ora gelem ngapi i isi seneng dan dandan Jaba dan ora seneng dan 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 niki watake e menungso sampe ibu ibu niku lo na ara petok wong lanang liyo dandane apik dan e api api ungo yong niki no, no, yayu, no, no, no. ayu ayu no, no, no. berpokokan api petok anwar jahit no, no, no. <laughs> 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 Makasih <laughs> Lho oh, tapi nek arep petuk bojone dhewe gelem dandan. Tengik-tengik ditukno. Mbok lebus-lebus ditukno. Simpangan sret sing lanang semaput kok. Ora usah ngguyu kelakuanmu ngono Seneng dandan-dandan jaba ora seneng dandan-dandan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tingali itu, wong Ngadirga wong micen rata-rata nek mbangun omah sing diapiki rak terase. Eh kamar jero elek ae yo wis sing penting terase apik. Padahal nek dipikir terasi ya meng jagani wong liwat toh. Lah wong liwat tok dipenting-pentingke. Dimbangane ngono ya ora usah mbangun omah, nang mbangun teras ngono wae. Oi. Oi. Nek iso ya apik njaba njero, nek iso. Njabane apik, jronene apik, wadah e apik, isine apik nek iso. Nek ra iso, pentingke ngapiki njero timbang ngapiki njaba, merga sing dinilai Gusti Allah niku njero. Innallaha la yundzuru ila suwarikum wa la ilaajdzikum laakin yanzuru ila qulubikum wa amaliikum. Hadis uka maqal. Ora ngerti ya wis. <coughs> nek iso omah e apik wong e ya. Banteri to omah e apik wong e ya. Nek ra iso omah rapati pati apik ya wis sing penting wong e apik, aja nganti kapik e omah. Hmm, aku nek nyawang omah ya seneng tapi petuk wong senep. Omah api, eh, tapi sing duwe omah kelakuane elek. Ditamoni suguhane ya oke, ning omongane nyelet ngga Nanti pangan gue jajan larang-larang tok. Ngarep mui sekilur gani rong juta setengah. Mau nak potongan mui raku watu. Nanti pangan kau hisin. Kapan maneh mangan enak lagi kamu kene. Kalu nak pembetan, ayok kudu du iyo. Nek iso klambi, ne api wonge yo. Api podo api elek podo elek elek karo api raison nyambung Mulane wong apik niku ngipine mesti petuk wong apik. Wong nek apik ngipi petuk kiai, petuk ulama, petuk wali. Saman yo ngipi tapi yo petuk cempé, petuk. <tuh> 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 Mergo setelan kadang petuk gendruwo. <tuh> Mangka ning ngapunten nggih, ana wong nakal ra karoan, ora tau salat. Jumatan ya ratau, tahu, banyak masjid ya orang tahu, pangapunten pangapunten, romantun ya orang poso karotonggo orang rukun mendem. Lo kok dia cerita, berani ini ketemu Sunan Kalijogo. Ojo percaya, wis yang metu irangi Sunan Kalijogo, Sunan Jogo kali. Kalau malah kayak mutan, ngapunten ya. Nate ziarah ten Madura neng batu ampar mereka. Menawi wonten sing nate tidak menikam. Oh, tidak, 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 tidak. Itu menikam itu yang yang Tidak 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 ini seperti orang Juhud. Seperti orang Syafi'i ini. Pakai Sila Wirdan, muter tasbih tas ke tas itu, berguna. Wadidin, wadidin, wadidin. Kota, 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 kota. Kula nggih mboten cetah sing diwaos napa wiridane ya. Paleng ya sumiyati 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 wer wer. Apa sulastri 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 wer. Sunarse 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 wer. Wong ora pati Wong tirakat ten mriku ning ora salat. Lha kula mas tani yen ora salat wong, git sak derenge zuhur mboten mriku. Bareng anjing azan zuhur piambak itu setan meriku buatan sholat dan masjid ngantos adhan asar gitu buatan sholat ngantos maghrib gitu buatan sholat lho lamun di jamak, jamak opo apa gak jamak tarki ngapunten ngapunten rampung isak niku, ten warung kali ngopi ya, piambak itu cerita terusnya nek tirakat wis sukses mergobar ketemu Nabi Khidir Aku penasaran tak tekoi. Lah nanti nak ketemu Nabi Khidir. Jadi no pom. Lah <silence> aku batin ketemu Nabi Khidir no pom. Ya, apa Nabi Khidir kentean solar. Orang ya. oh, niro Nabi Khidir kok metu iwang koyong ono dapurane orang niro. Rohnya enggak nyambung. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula suli, mangsuli, roh kuwi ora ana adoh ora ana parek. Adoh kaya apa nek sambungane cocok ya kumpul. Parek kaya ngapa nek sambungane ora cocok ora iso kumpul. Ruh niku kaya hati, Ibu-ibu. Ati niku ora uno, aduh, ora aduh adoh ora ana parek. Menajan jarake adoh nek atine cocok, parek. Menajan jarake parek nek atine ora cocok, adoh. Mangkane ana omongan ngene, Mbak saman karo dulur saman Surabaya kayak aduh atau parek mbak parek wong bel-belan terus bentino telponan malah gelek gelek video call kok padahal Semarang Surabaya loh dadi parek mergo hati cok. lain saman karo sedulur saman yang ngarep omah kaya adoh apa parek mbak aduh Orang tahu nelpon, yo babar pisan, wong petok, eh ya orang ngomong. Wonten-wonten sing ngoten kalih sedulure. Nenten, e, aku ngerti iki wonge teko kok. Pokoke wonge nganggo kudung apa. <tik> yang ngerasa, yang ngerasa ini ku podho karo HP. Halo. Halo. Ati podho karo HP. HP, orano orano HP ini lek ora ana adoh ora ana parek. HP najan jarake adoh, ning nomere kok cocok nyambung. Ditilpun yang geder-geder sampai kosel-kosel -kose. ngono. cocok. HP ini najan parek. tapi nomere ora cocok, ora nyambung. Ana HP loro digendeli karet. Cecec cecet cecet. Ya dempet kelet. Ning nomere ora cocok. Ya babar pisan ora nyambung. Mulane sampeyan lek pengin nyambungke HP, aja sibuk ngendeli HP. Nomere cocok, no. Ko lak nyambung. Nek wis nyambung geder-geder, Bu. Mangkane Gusti Allah pesen, sampean nek golek bojo kuwi di dikongkon golek sing cocok. Nek cocok kan iso geder-geder ngono. ngosek ngo ngono. Iki kok opone sing geder kuwi? Ya ora usah dicethake Bro, Bro kok. Wis kula teruske. Para rawuh. Heh. jejere kuburan kuwi ora jaminan nih sok kumpul lah kanjeng nabi nih ku pesariane mboten jejer kalih garwa garwane pesariane kanjeng nabi mboten jejer kalih pesariane siti Khadijah. wong kanjeng nabi sariane ten medina siti Khadijah ten makla ten gene mekah Pesariannya kanjeng Nabi nggak mau tenjejer sariannya Siti Aisyah Betul cecer kali Siti Fatimah putri ini. Maka nih. kuburan. Ya pegel ya ngaduk terus. Tekok ke bojomu ngaduk terus si pegel pora kok ya. Yang nganggo leren bisa. Ngurin ngaduk ya ngaduk meneh. Nggih. Hey. Jejere kuburan kuwi ora jaminan iso kumpul. Sing dadi jaminan kuwi nyetel iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. <tutut> Mangkane iki ana dalil Jawa. Nggih. Hey. Kula jarang ngetokke dalil. Soale ora pati hafal. <tut> ngene ngene keceng ngono ngono. Muk dalil iki urusane usah terus atanyaran we. Pangapunten, pangapunten. Kiyai-kyai sepuh, kiai-kiai alim, kiai-kiai NU niku leh ceramah maringi tausiyah lak jarang ngetokke dalil. Ya diparingi wawasan, pengerten, pengerten, pengerten. Ngapunten nggih. Iki ana dalil Jawa mawon. Mongki mm, ya padha jawone. Masok mriki mun kathah gebase. Dalile ngeten. Petuk iku petal. Petal iku petuk. Nek pengin isa petuk kudu gelem petal. Nek ora gelem petal ora bakal bisa petuk. Tak baleni tak baleni engkok gawe status ya. Apa gawe story ngono. Petuk iku petal. Petal iku peok nek pengen nio petuk kudu gelem petal nek ora gelem petal, ora bakal lia nah penjelasannya sayaki petuk iku petal peal iku pe sampeyan nek pengen petuk duit sampeyan nang akhirat pengen peok duit sampeyan nang swarga saiki sampeyan kudu gelem petal karo duit sampeyan Duh, duitmu petalan, gue jariah di masjid. Wih, mana yang suarga petal? Duitmu petalan, nggo nyantuni yatim. Wih, mana yang suarga petal? Duitmu petalan, gue bantu fakir miskin. Wih, no suarga petal. Duitmu petalan, gue bantu pesantren. No suarga petal, duitmu petalan, gue nyantuni kiai. Wih, engkau... Ah masak kapolsek e rawani tepuk tangan kok. No. Soale ora niat nyangoni kok. No. Padahal kula niku sering ngaji bareng kapolsek, pangkat e lagi melati siji kompol. Mboten niku didongakne bareng-bareng jamaah akeh. Mboten sang dangu. promosi jabatan langsung AKBP melati lur cowpet tapi rata-rata yo nambahi sangu rata-rata roto sing cepet-cepet heeh cepet-cepet heeh nah, ha nek ora nambahi biasane tambah medun dadi beli zaman <hah> Sampeyan yen pengin petuk duwite sampeyan bincang ten suwarga, sakniki kudu gelem petah. Lah nek dhuwitmu kok mbok petuk wae nang donya iki. Mbok gegem dhewe, mbok dekep dhewe ora mbok petal babar pisan. tonggok tonggoe ora roh rasane padahal sugih lho. Medhit cetil nganti entute diwadahi botol. Wong telek wis metu digoreng meneh. lu duet nandanya kok mbok petuk wae. Wi sok nyang akhirat petal karo sampean ora bakal iso. Paham betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut. Terus <tale ratios> ngeten. Hey, petok iku petal peal iku peok sampeyan sankki petok bojo petok anak petok putu petok sedulur tapi sampeyan saiki kan petal karo wong tu sing wissnu alam kubur petal karo mbah-mbah sing wissnu alam kubur petal karo buyut-buyuti sing wissnu alam kubur Nah, di lengkas, like sampai yang mati sampai petal karo bojo, petal karo anak, petal karo putu tapi sampai petuk karo wong tua no alam kubur kono sampai yang petuk karo mbah-mbahe no alam kubur kono sampai yang petuk karo buyut-buyute no alam kubur kono paham? petuk iku petal, petal itu paham betul? Saiki sampean rak petuk bojo, petuk anak, petuk putung, gitu. Tapi sampean petal karo wong tua sing wis alam kubur, mbah-mbah buyut-buyut sing wis alam kubur. Delok engkas, sampean nek wis mati, petal karo bojo, petal karo dulur, petal karo anak, tapi sampean petuk wong tua sing wis alam kubur kono, petuk mbah-mbah, petuk buyut-buyute. Sampean kan ada mbah sing ten alam barzah, nggih. Masuk sama orang pengen petuk. kok ora patek pengen ngono ketok. Lho, sampean iki lho ora pengen petuk bae sing wis no alam barcah kono. Iki putu model opo to sajane? Putu kok ora kangen bae iki. Para rawuh, Gusti Allah ndamel uripe menungsa di model enten-entenan. Ngertos enten-entenan. Enten-entenan niku ya enten-entenan. nek cara ngen kula bojo negara mriko saling menunggu le menungsa niku uripe tentenan mboten ngandel la haula wala quwata illa billah wong kene iki ayu-ayu kok randok pekok ya modele untu cang ngono kok iki piye to jane Dilanjut boten iki. Lih. Manungsa iki uripe tentenan. Kula wau ngaji ten Kendal. Injing dinteni wong Kaliyoso, mula injing mriku. Lah awan dinteni kula karo wong Batang. Aku lho pas ten ngene Tang mriku lak sampeyan ra ngenteni kula to. Ha mulane kula ndugi mriki. Tapi aku no kene ora terus wong bojoku ngenteni nyang oma. Allahu masilalah. Like, lempret. Ketemu. Waktu enak nonton video ora ono sing enak murni ora ono. Sak enak-enake nontonnya mesti campur ora enak. Ha apa, enak nontonnya sing enak murni lak ora ono. Ora ono. Enake mangan mesti campur kuareken. Campur mencret bareng ngono. Enake ngombe seger campur kembung. Ayo, enake kumpul bojo. Hmm, hmm. Campur boyok dengkek linuh. Nang donya iki ora enak kok murni ora ono. Eh. Enak donyo iki kawitane tok enak mundak suwe mundak enak sowi tambah babar pisan ora enak nek isek cilik isek enom opo-opo enak lungguh enak ngadek enak turu enak mlaku enak pene yo enak rada tuwa wis mulai rada ora penak lungguh rada ora penak turu rada ora penak tawo nemen wis ora penak opo-opo bojo yo ngono Hmm, sak nganteni nanyor ya po enak mbendina. Duwe anak telu seminggu pisan. Hmm. Anak pitu, hmm, sewulan pisan. Buhe ngelingke. Ora dielingke ya lali. Engkau bengi aja lali lho. Lah nek wis banget babar pisan. Mbok diulik-golek wis ora untuk. wono oh, donya Samanono donya ki lek pengen penak kudu usaha pengen mangan kudu masak kudu tuku ngene po nggih Ya lek tenalem barza mboten mangan ngonten langsung dikirim geng suwarga aman renokno ya sampeyan ki nek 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 sida dadi wong apik <susur> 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 Tapi ketokke akase ora sida disidak ke Nek si dodati wong api, benjeng ten alam barjah niku, penak wong disalap ten raudotun min jannah, ten taman-taman suargo. Dereng dilebok ni suargo, tapi is disalap ten pelataran ni suargo, ni taman-taman, is wapi, is penak. Jadi so ni wayang melebu suargo, ni akhirat, is parek. Kali blusek, ngunuh Lah ni elek, Rumah ni ya elek-elek kui disalap dan gini hufrotun min hufarin niron no jurang jurang neroko tereng di lebok neroko tapi di delek no got goteng siapa so, mau nyanget no. anget apa nih yang beludok kok anget juga jadi kita di delek no peceran peceran neroko jadi sebenarnya so, akhirat malaikat yang lebok nih neroko gampang karek nyuti nih. Allahumma salli ala Muhammad Mulane Sampaian ini apa di penak nondonya enak tapi seluwe enak no alam barja mulane sedelok lo engkas ki karo gusi Allah merkuarap dikepenak ke dipindah ten alam barja Wong dunya ngarani sampean mati, tapi wong alam barjah mboten ngarani mati, kelahiran yang kedua. Disambut ra karuan sampean ambek keluarga nang kono. Ya tolak al badru alaina bareng ngono. Ya selametan, tapi modele mbo piye aku dhewe ya urung tau kok. Kuwi nek <tuk> <tuk> api. Halo. Ini infaknya sampun nopo dereng niki. Hah? Ya sih tak kiringe. Bariki infak. Ojo buyar, ayo sing buyar. Mugo mugo nyangan nyangan. Pangapunten ngantos dongo ya? Eh, waduh lali aku. Sampaian nek rungok noto sayang. No alam barja. Kengko kaitan ini tekan jariah nang masjid. Eh, nang siap siap. Eh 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 kudu ireng 2000 lebokno meneh lebokno meneh. Kok ngegem 2000 diuntel-untel ngono. Iki ngono nggo bangunan suwarga sayang. Bangunan suwarga 2000 entuk paku siji meneh. Malah nyoblesi bokongmu iki nggo. Kok ya ngene. Halo. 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 Dilanjut boten. Dilanjut betul. Yo, ya, ini. Nek sampai napi urusan karo gusi Allah beres. Dua utang salat harus diberesi. Dua utang poso harus dikodok. Terus urusan karo podo menung soe, beres. Tahu ngerasa nih menjalok ngapuro. Tahu mitnah menjalok ngapuro. Tahu ngilok ke menjalok ngapuro. Merkon dua tonggo suge. Neng selamatan berkata gepeng. Melawan endoksi siji disikar sikar walua. walu. Nyuwun nyaluk ngapura. Duwe utang ya wis dilunasi, wis disauri. Heeh. Hmm. Ana wong kok apike ngono. Niki benjing, roh metu teko donya mlebu ning alam barzakh. Disambut keluarga, seneng rangkul-rangkulan koyok kondur teko haji ngono Langsung dijak rekreasi. Pemandangan ana no api apik Kapan-kapan tuh nih zaman Rono di sini. Kita kok penasaran ngono Tapi nek sampai ora beres, mungkin urusan karo Gusi Allah beres. Tapi urusan podo menung beres. Contoh, dua utang urung dilunasi, kedisian mati. Roh metu tuh kondonyo, melebu neng alam barzah. Keluarga sampean wis dong ngenteni, siap-siap nyambut. Mboten niku sampean urung sampe petuk karo keluarga. Wis diculik karo Densus 88. Ngono kan menan Densus 88. Ya tukang nyulik wong sing gak beres, gak beres iku nduwe utang ora dilunasi ngono iku. Disian mati, culik Densus 88, ora iso ketemu keluarga, lebokno penjara. Bleng. Ora diculke yen urung persidangan. ngenteni persidangan padahal adanya persidangan itu di akhirat setelah kiamat tenalam barzan itu mboten wonten persidangan aku kurungu-kurungu kabar kok ngono No alam barzah orang no persidangan berarti rak dipenjara terus n -n -n. sampai kiamat mm kok meneng wagetin dua utang gitu gitu wis ana kesempatan nang dilunasi kecuali lha iki nek sing bebas ke. Ke sing bebas ke. ana sing bebaske iso dibebaske teko alam bar ya saged sapa sing iso bebaske diantarane anak lha nek anak apiki penting nggih muga-muga anake pinter-pinter kabeh ning aja mung pinter thok ya kudu bener pinter ora bener malah keblinger kok Buktine sing ngentekke duwite negara jatah e rakyat kae wong goblok apa wong pinter? Wong goblok apa wong pinter? Wong pinter, sing goblok jane pengen ning ora ngerti carane. Lha sing uripe bingungke wong akeh iki wong goblok apa wong pinter? Wong pinter, wong goblok ora iso bingungke wong akeh bingungi karepe